Sebab sedulur papat kuwi duwe ilmu. Ilmune aji satan bayat. Aji napa, Mas? Satan bayat. Aji satan bayat. Kuwi dulur papat kuwi. Ajine satan bayat. Ngopo wae kena rak ngono. Carane maca, carane maca mulo digunakake ini nek ora sabar. Omongane bengok-bengok kaya wong ora setengah genep ya ora di bantu karo Allah. Terus aku anak putu do tekon. Mbah, kowe kok awet menom, ora tau gering, sehat terus. Ki lakumu apa, Mbah? Oh, lah kene kowe kaya lakuku akeh cahaku ya ngono. Nggih. Nek wetonku kuwi tak pasani sedina soni. Nomor siji kuwi wong kuwi nek iso nggih nglakokake sabar kaya omong aku iki udan nggih to iki ya arang-arang teko iso gelem nglakoni sabar nggih mongko nek kowe kuwi gelem nglakoni sabar latihan didukung karo Allah kuwi kayuan apa ya dibantu udan nggih. Kuwi nek omongane keras Allah ora ngidini. Nek sing wong padhar ya ana. Ora gur wong kene. Di wontenen Sunan Mulya. Okeh, ngono. Padhar ngono. Sinau ning siap, siap apa? Siap buku, siap potlot. Ben ngono wae. Aku belajar tekon sejarah sedulur kuwi mau. Nek ngerti sedulurmu, wong kowe ya duwe papat, aku duwe papat. Monggo wae urung ngerti. Monggo ilmu kuwi sedulur papat. Jelas urung. Nggih, nggih, nggih. Ora ana sing duwe kacukup aku. Nek tekan kan dindu mbahune tetung jutaan ana. Iki tak gunake sedulur papat kuwi ilmune. Udah urung. Sing wau dicerosaken awal-awal wau nggih, sedulur papat niku ilmune nggih. Nggih, iki cara ya. Katawi cedhuk papat tak goleki. Loh kok goleki biyen ya kuwi sing jeneng Raden Cutha Dikrama kuwi ra aku tekon, Mbah. Kok wong ngakoni ta mendem kok mung telung dina. Nek sing kuat tenan ilmu sonder ditulis tur cara gamane landhep pirang dina, Mbah. Nek ora ana sing kuat cilik. Patang puluh dino mudeng nggih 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 lah kamangka aku arep bocah kae ora lali karo Allah mudeng urung nggih nah aku ya Mbah kula purun ning kula milih dino sing tuwa pokoke ngerti dino sing tuwa kan ngerti dino petung sing paling tuwa Napa bali ku, Mbah? Dina napa niku? Dina sing tuwa dhewe apa nek ra ngerti kowe. Nggih, boten ngertos bae napa, Mbah? Nek paling tuwa niku. Aku kuwi sing tuwa dhewe iki rak jemuah legi. Jemuah ke omahe tan legi tan. Ngoten nggih. Iya, kuwi tuwek dhewe. Dadi kuwi tak nggo mlebu golek kuwi mau ilmu kuwi mau. Dina lu ana dina jemuah legi. Pasarane legi. Iya, dinane jemuah. Dinane jemuah legi kuwi rak jemuah tuwa wong nglumpuk anake tan. Mongkon tuwek nyetan tuwek dhewe. Iki miturut sejarah iki mau kakang kawahimu ora tuwek dhewe maetan. Jut kidul kulon lor. Dadi ubenge iki nek paringe tanine niki ubenge nengen nek wong biyen ra ngai tembung ra miwa. Lah saiki saiki bedhen wae tangan terus tangan jiwane tok nomor ke siji sing di. Bedhak sing jiwa boleh tengen. Nggih tengen biasae, Mbak. Kae rendhe le tengen to? Tengen nggih. Kae tengen iki nek kepentingan yo mung bengi tengen. Ngoten nggih. Nek ngubengi omah. Lah nek biyen ra ngiwa. Lah nggih kok. Ngiwa ki ora bener. Lah iki ki tahan ngiwa ki batur kok. Oh. Iki ra go cewa. Nggih nggih. Iki ngumam. Yo ora mulai iki nek batur digo ali-ali batur jam batur tong batur. Batur. Cewa ku padha tengen ra yo tahan ngiwa to. Nggih.
apa ora? Leres-leres. Kuwi. Nek biyen iki nek bengi omah kon ngiwo, kuwi nek aku ora gatul yo kul meneng ae. Yo nengen. Nggih. Pengen iki jenengan iki ta nomor 1. Iki iki gak ada kongkonan kok ana. Kon ngopo ae manut kok mulo pae jam karo ali-ali. Matur coba gunen tantengan dak ora patut. Mboten sekeco. Ora patut dalan hadir nang kiwa. Nggih nggih nggih. Mbah, ngopo kados kula masih ngeten iki, Mbah. Nek misale badhe ngawruhi sedulure papat ngoten niku saged apa mboten, Mbah? Nah, nek kowe wani lakune ya iso. Lakune nggih poso kados dewa jenengan wae. Durung mesti nek kuat, kowe ngertine wae urung karo lakon. Nek iki teko kene iki rungokno. Nggih, Mbah. Sinau. Ya arek ngerti jenenge sedulure papat. Mudeng arek ngerti. Wis jelas urung. Nggih. Penting ora arek ngerti. Nggih, nggih, Pak. Heh. Nggih. Dodok salah omahe ngendi? Mudeng. Wis jelas urung do sinau, rada sinau kuwi putus, terus sinau almune. Mudeng urung. Nggih, nggih, nggih. Aku kok digunakake rak ngono, digunakake nek sedulur kuwi dijawab sawaya-waya, jaluke bantuan. Bantu ini ya kuwi pantane sabar nek sabar didukung karo Allah. Nggih, Mbah. Sebab sedulur papat kuwi duwe ilmu. Ilmune aji satan bayat. Aji napa, Mbah? Satan bayat. Aji satan bayat. Kuwi dulur papat kuwi. Ajine sadar mayat, ngopoe kena rak ngono. Carane maca, carane maca mulo digunakake ning nek ora sabar. Omongane bengok-bengok kaya wong ora setengah genep ya ora di bantu karo Allah. Mboten dijabah nggih. Monggo doane ngene, bismillahirrahmanirrahim. Ajiku sadar mayat panetek panoto gomo guru bakal guru jadi bocah bejo tunggu apa tunggu bumi kateguan bocah bejo lunggumu apa pasing urip bocah bejo tunggangamu apa lho kapal kula napas bocah bejo selibrakmu apa sabar drono lho kue ke iso numpak sabar ya. Lebra, mongko kuwi lebra sabar dono, lebra sing kuwasa. Niku rapalane, Mbah nggih. Lah ya iki doane sedulur kuwi mau sing duwe, kakang kawahku mudeng. Nggih, mudeng, Mbah. Lebrakmu apa sabar drono, terus cemetimu apa penjalin tinya, tundukmu apa budi rahina, bocah-bocah gaweamu ngopo lho. Mejai tiang, disangi tiang. Nggih, mateni sing ngomongane elek-elek. Mudeng. Lah sing apa ya dilindungi disangi tiyang. Becap-becap pakan namu apa? Ya, wetune bumi kang suci aja colongan. Adek-adek ya juru merentani lho iki. Iki doane sedulur kakang kawah kuwi. Kuwi kira wis kena dinggo. Gelem dikok dipetel sabare wae dicek ora sak kabeh-kabeh. Nomor 1 sabar kuwi kok. Berarti kuncinya kedah sabar nggih, Pak. Sabar. Lah kowe iso bethek kok. Mula nek wong ora sabar padahal sik dol karo kendaraan urung iso ngering. Yo kuwi napae kan sabar. Latihan. Minangka arek mudeng. Monggo nek wong arep sekolah, sing do teko. Sekolah wingi sekolah rene kuwi. Yo kowe ngerti jenenge sedulure. Nek ngerti jenenge sedulure jenjaluk ilmu ini, nak kuat mau nanti nulis saja itu selare mumet kok, tak larani mumet tak larani, kok nak kira-kira bireng-bireng ya tak larani terus kaya kok ya jeglat kok rumah samu kok gampang ya karena saya bisa nulis kok saya sunan mulia wong pitu orang bisa moco kok aku sekecap ditulis sekecap tulis, saya bisa moco. Ora iso maca kok mulih pakai wetin telung sasi. Nek telung sasi kowe kok sinau iso maca kudu rene tak tes. Dites iki bener apa ora tulisane kok. Tak ngono, aku ki ora tak tulis. Mbah. Kathah tiyang sanjang, Mbah. Kathah kan tiyang sanjang.
Nek, kandang apa? Masalah bencana ngeten iki lho, Mbah, kan wonten banjir. Gunung-gunung kan ledos. Lah niku kata nek Sanjang bakal timbule goro-goro. Bakal munculi Ratu Adil. Lah ngoten niku. Aku wong pinter. Menurut jenengan niku pripun, Mbah? Leres napa mboten? Nggih. Ya nek sing genah. Nggih. Jeneng yang pakanane sego rasa diki cangkane sing kuwasa. Oh, ngoten nggih, Mbah. Nggih, nggih. Ya penting ya eneng. Nggon iki nggon apa iki? Elmune sedulur. Rungokke. Nggon elmune sedulur iki. Nggih. Aku sedulur, aku ngerti yo ana duwe. Bismillahirrahmanirrahim. Mono nggon ngaji tilamupe iki sedulur. Sedulur ya lek tak omongke iki mau lho. Nggih. Mudeng kae beli dulur ketemu elmune tak cuk kabeh wis kelompokke kene. Mudeng. Nggih, mudeng. Ana nggon ngaji tilamupe. Kuwi sak gak garap yo. Bismillahirrahmanirrahim. Ajiku tilamupe sapa to kang ora miturut. Luruh ana iki. Sahadat kalimah kale. Gedhe cilik lanang wadon tak jur sadhe lumpur jebegut rekan segoro kidul. Masa bodho kanjeng ibu sing rontelon. Aku mau setelon kanggo wiji. Ning kuwi wiji karep kaya topeng kaya reges ning rak jujur. Slamet, iki slamet. Slamet, slamet, slamet saking ketan lan aku iki cah urip. Pokoke mau setelon. Sing cecai urip rak ngono mudeng urung. Hah? Monggo iki miturut petungku. Apa pertengahan pitung dina pitung bengi. Nek pertengahan pitung dina pitung bengi ya tuku nggon kari setelon. Kuwi karang aku. Ning gandane nek corona iki apa ora kelong setelon rong telon bunjur rong prang-prang negara. Oh nggih, Mbah. Mudeng urung. Nggih, nggih, nggih. Wis mudeng. Ampun, Mbah. Karena corona iki wis nggo sule. Mula gak sura aku ditanggapi lurae polisine tekan aku Mbah corona iki sarong taun iki Mbah kira-kira iki bar sura iki damai apa isih dadi Mbah aku ki ya kowe kok cah tok tekan ya ya mung nek cocok upama ya akhir do nganggo maker kingko ki omong saka luar negeri kingko nyegur segara tak kon nyegur segara wong Indonesia iki segara dakah. Aman aku. Aman kok tak jawab aman karo Allah. Nek Allah wis iso ngamanke aku ra ngono. Sura suprene lah aman. Dadi iki ya nek ajine. Ning ora tak nonyo-nonyo. Ling sing do imane genep mesti niteni aku golek aku nang apa-apa. Mudeng. Aku iki cetak ora cetak jane ya wong bodhone akeh wong butuhe. Mare ora tak tanya-tanya kita itu bodohnya aku ini jadi nyatanya, jadi omong ini nganggu waton orang guru waton ngomong mudeng ini nganggu waton, oke wong seneng li oke wong tresno ngomong bener kok ini gue ngomong bohongnya emang-emang ngomongan lu kena tak tes iso beda ajal-ajal sabar, nek sabar omong kamu mana nek ajine ngomong apa bener. Ini tidak ada sabar, Allah. Saya di kuku. Ini sabar di kuku. Iya, sabarnya apa? Tapi ini tidak menunan-nunan. Tak pertilih kan. Doanya, doanya sedulur-sedulur ini tak dibuat. Saya rada berbobot-bobot ini tak guna akhir lah. Orang kok dikandang ini, ngomong ini, namun di kuku. Ini sedulur papa terus tak tekan kabia ilmunya. Gunane piye ora sate kon iku iso goleki dhewe. Sing penting aja lali karo ala. Mudeng. Arep mangkat ya maca jaswala, maca pateka, ya jawab ala. Rampung ya nek rampung alhamdulillah. Adawi ngatasi apa wae, ku nek sing tak atasi kuwi mari ya kowe ku maca alhamdulillah. Aja maca aku tok jeluk wae mbah aja kae. Alhuna ampuh aja ngono. Nek wengko ki mari, wengko maca alhamdulillah. Matur nuwun karo Allah sebab kowe tak pasrahke karo Allah. Iki ya nek wong lara 7 taun. Gek mari wae. Nah, mari arep dolar rene sing wedok, lek tak tangani yo ora sing wedok. Sing lanang aku nek rene. Ya wedok rene iki yo. Nek rene yo sebate aku yo rene sebate yo mantap.
Mbah, matur nuwun waras, Mbah. Nah, waras ya maca alhamdulillah ya lali wong maca kaya niat sedherek maca aku. Nggih. Dene arep aku kowe matur nuwun kan mulakanmu, aku ora kon ngejeni aku. Aku nangani wong sejarah ini iki. Ora kok gak kon ngejeni aku ora. Aku njaluk dhewe karo Allah. Aku kuwi ade tanangane wong-wong ora sehat waras kowe takon modal alhamdulillah karo aku kuwi matur nuwun ya karmu ra kan makon ra kon ning aku njaluk bonus karo Allah bonus ku do rungokno aku siji aku wong urip kuwi njaluk terjamin kesehatan buktine ya sehat ping pindho diparingi panjang umur buktine ya panjang umur iki hadiah sing kuwasa nek menungso iki ora ngerti iki jenenge menungso menus kok nek menungso suwe iwae dipangan mateni iki enak pitik iwae enak dipangan iki nggih wong iki jenenge loro menungso kuwi duwe pikiran nggih mudeng duwe pikiran duwe iman iso mikir. Ini nak orang sok mikir mung njuk uripe dhewe senenge dhewe dudu menungso kuwi menus. Mudeng. Dadi wong ya aja kaya menus ya. Mudeng. Dipatake kringet. Ana apa ya sayo do mangan ana arep-arep ya wis. Nggih. Kuwi pamane kaya jane iku ya nak arep do mangan ora arep ya wis. Menari buto. Lara do kelemangan. Ngono nak aku. Lah aku nak muni elek ya ketaman waktu apa. Nggih, Mbah. Ketaman. Aku kapok aku. Terus aku anak putu do tekon. Mbah, kowe kok awet menom, ora tau gering, sehat terus. Ki lakumu apa, Mbah? Oh, lah kowe nek kowe kaya lakuku akeh cah aku ya ngono. Nggih. Nek wetonku kuwi tak pasani sedina soni. Iki-iki lahir wujud kakek tuwek mangan terus iki lagi jalan terus weteng ya ora nggih Mbak terus ya monggo sasi poso ya jalan mong ngemrani gunawan bengi lagi jalan nggih ya ora nggih iki tak pasane dina sore ngangge lahir iku mudeng dandaran aku poso Senin Kamis iki tak sejarah ya ta Senin Kamis iki dinggo poso poso nabi monggo nabi iki lagi kuat pengajine kuat apa-apane kuat aku kowe maso pasawu kok Senin Kamis apa kebahagiaan nek dhewe yo nabi nek iki poso lairku caset dina sowian tenanan poso lair sedina sowi apa jalure wong nek ya gur sehat karo dicayuane iso ketekan nek jayu njaluk karo Allah ora njaluk nang penasaran kok aku wis nyurep kalo udah bro nggih iki lha jarai nek wetek kono aku.